siap yo pamesti swasta yo
sabar Nadan. Sabar iki ya kene jadilan iki sopan. Nadan ya nek. Keju ya keju. Sing keju ben keju. Ora apa-apa. Mimik dulu ora apa-apa, santai wae nek ngene. Ayo bagian pengairan monggo, mimik ora apa-apa oleh. Nggih. Nek kene ndakane engko darane nek kono ora dine wetang. Mas durung diranteke Mas. Mas Teguh, ibu bola-bola gitu ya, diopeni sih ya, minum dulu boleh. Disuntuke Mas, disuntune Mas. Nek ngombe kepiye wong pibampet kok. Nek ora ngerti disuntuk yo tak sogok, tak sogok. Ngenajer kene terus keri. Ya Mas disokokne Mas. Mergane rak cah saiki nek ora ngerti disunduk barang to Mas. Heeh, disunduk, dicoblos ngene iki ora ngerti. Ora ngerti. Iya nek bahasa Indonesiane piye nek disunduk? Didrot. Tobat. Tidak. Iya nah. Tidak kirane Suraja. Semono can gaweane. Iya sabar, wah, luar biasa. Penontonnya ya luar biasa, terima kasih. Nah, yes. Pokoknya sore ini selengkap, sedulur-sedulur numpuk kabeh yang adicara tanggap warsa kudu pamungkas. Nggih Mas. Pawang Indonesia yang hadir iki. Nggih. Bunda matur sanget sampeyan kepareng wis. Pokoke perbawane jadilan kudu pamungkas iki nekake sedulur-sedulur nu. Lho. Nggih Bunda Seli matur nuwun. Sampun disuwun berkah men tambah gayeng tambah rame wonten ing sonten menika. Cek. Kingko nek rung kono obah ya rung obah Mas, kingko tekan magrib ngene iki. Urung, wis iki mau wis. Iki mau wis tak kabeh tak centelke iki mono kowe rumah tamu iki. Wis apa-apa tak centelke iki mau dadine ya. Ya ngenteni rampung kok ya. Pokoke komat ya terus nanti rampung terus salat ngenteni rampung. Ngenteni dikir bareng. Ngenteni tahlilan ngenteni dikir. Yuk.
pakai kerudung, mata melirik, kaki kesandung. Kacang sekarang gagangnya panjang, jangan salah nduk memilih bujang. Bujang sekarang mata keranjang. Ya, ya. Yuk. Kapan-kapan ayo kemari, datang kemari kita terhibur. Besok kapan datang kemari, datang kemari kita terhibur. Jangan salah memilih kacang sekarang gagangnya banyak. Jangan salah memilih bujang sekarang mata di laut, ikan cucut mandi di laut, kena ombak bergoyang buntut. Ngandeng di atas mulut, ngandeng di atas mulut, siapa madeng pasti kepencut. Ikan cucut mandi di laut, ikan cucut mandi di laut,
Kena ombak bergoyang buntut Andeng di atas mulut Andeng di atas mulut Siapa yang mandang pasti kepijut Do eloke patirto nabi Do eloke patirto nabi Angon wedhus pinggir kuburan Do eloke prawan saiki Do eloke prawan saiki durung atuh wis nonton jadilan ya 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 you. sedang menari. Saya ini sedang menari. Tari putri si kuda kepang, aduh dek. Tari putri si kuda kepang membuat hati gembira. Oi. Saya Susani, rambuan muda.
ikutlah anak, meme jangan bimbang. Marilah jalan, nanti cepatlah cepat. Awas longgang, hoi kaki melompat. Ikutlah anak, meme jangan bimbang. Marilah jalan, nanti cepatlah cepat. Awas longgang, kaki melompat. Yo, lo, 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 so. Yo, lo, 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 so. Yeah. Yo, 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 yo. Pramesti swastika. Ayo dong, ya, oh. Yo, ay, ha, oh, ha, oh. Yo. Yo, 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 yo. Boy. Iya. Oh iya. Oh. Iya. Oi. Iya. Oh. Ya, po. Oh. Iya. Yo, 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 yo. Yo. Yo, yo, yo. Oi. Iya. Oh, ayah. Selendang, oh selendang wayang yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh mayang, hidung mancung, rambutnya diikal wayang. 1, 2, 3 dan 4 5, 6 7, 8. Kalau adik punya pacar baru, sayang pacar lama jangan dilupakan. Sarinandi, Putri Sarinandi, Putri Sarinandi, Putri Suri, Kepujaan Dewi, Kepujaan Dewi. Tiap hari sang putri menari, diiringi lagu Sarinandi. Putri Sarinandi, mengapa nangis
matamu bengkak. Aduh ibu, aduh alah bapak, oh asap api masuk di mata. Sari Nandi Putri Sari Nandi Putri Suri Kepujaan Dewi tiap hari sang putri menari pujaanku putri saka kokam. Oh yeah. Ya Sari Nande Putri Sari Nande Putri Suri oh pujaan Dewi tiap hari sangat Dewi menari pujaanku tadi nanti Manyang Solo membeli baju buka peti ka ono kandale duwe bojo Mas Andre ojo ayu rasa ayu ditinggal jatil kari bantale. Tian ojo diuruti aku milih sing bawah wong sing rondo nah kurang Nandi Putri Sari Nandi Putri Suri Kepujaan Dewi tiap hari sang putri menari pujaanku Putri Sari Nandi rahure hurra hure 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 rahure hurra hure. Yo Yo
Iya, iya. Yoko. Iya. Oh. Yet, yet. Ayo, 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 ayo. Iya, iya, iya. Oh, iya. Oh, lo, oh, ya. Belum. Iya. Yo, no, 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 no. Ah, oh. Joko berarti Joko, yo. Ayo. Prajurit Joko, yo. Iya. Oh ya. Oh. Ya, oh, ayo, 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 ayo. Apo. He ah he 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 he ah he. Iya. Ya disingkirkan dulu mas. Nah. Langsung saja. Monggo mak, monggo. Lagunya apa dikasih? Kesayangan, Kesayangan Mas. ya. Oh, Yo, spesial Kudu untuk Kudu Pamungkas. Pamungkas hari ulang tahunnya ini ya. Oke. Oh, tadi yang satu menikah juga dimeriahkan konco-konco luar biasa sekali di malam ini nih. Ramesti, Swasti yang menurut sangat. Juga ping. Audio sound system terima kasih. Oh, ini ganti meneng gitu. Sesuk ganti ya aja beda. Maaf ya Mas Juli. Coba juragannya matur nuwun sanget. Sampun kepare. Wah, nyekapis dayanipun. Bapak Juli matur nuwun. Yuk.
Matur nuwun. Sami-sami. Apa meneh? Hah? Ya, wis iki. Saiki dadi ini penake kene iki. Kene dhewe penake kene gitu. Kari pembagi waktu nyanyi. Ante ya ante murid ki ngene iki lho. Ya dikasih apa Mbak Ayu? Wis, pokoke wis sore hari ini spesial untuk kanca-kanca sedulur-sedulur Kuda Pamungkas luar biasa. Juga kanca-kanca di sore hari ini matur nuwun sanget, penggiat seni juga pelaku seni. Kanca-kanca seni, seniman semua hadir semuanya. Terima kasih sekali. Wah, dulur-dulurku kabeh. Oh, pawange jadilan lor kono ya. Matur nuwun sanget. Wis, pokoke luar biasa. Pawange wetan kono, wetan kali wis Sleman sak turune rawuh, matur nuwun sanget. Dikasih apa lagune, Nduk? Oh, iki lek tarik. Oh, masih terus. Yuk, dikasih sesarengan Kuda Pamungkas ing audio sound system. Terima kasih. Yo, Mega Tresno. Yo. Yes. Rasa api-api. Rasa. Mega Tresno langsung diputuske. Langsung rasa nganggo sidang-sidang barang langsung pegat. Kene iki wong rembugan langsung dipegat. Ngopo? Rasa nganggo pakai rasa kayak langsung talak. Gemblong. Ya Mas, Mega Tresno. Yo. Yo, wis luar biasa. Yo. Matur Sekio, terima kasih. Bravesti. Yo. Asoy. Kuda Pamungkas yo. Yen kelingan marang sliramu cahayu. Kaya rinu cetru-cetro ning atiku. Jaman biyen-biyene aku iki katon apa. Saikine aku iki katon apa, Nduk? Ket semono sliramu kate prasetyo. Bunga susah dilakoni kamilila. Hey, oh, iki lo, iki lo, iki lo, iki lo, iki lo, iki lo. Wayahe, Nduk. Milih karep kaya liya. Terima kasih. Terima kasih. Aja kok malah kono. Yo. Jam-jame iki mau salah sapa? Oh. Kok nganti sliramu ngegake tresno. Ora nyono atiku kok ora ngira kok saiki uripku pengen nelongso. Duh wong kados. Oh, iya. Wong paling kumring sliramu. Beni Aja tega ngrasa betrobonemu. Aku pangerguna papatorku jiwa. Wis tak trima pasrah karo sing kuwasa. Kape Kulon Progo Kuda Pamungkas iki lho. Rasa. Enak lho.
ayu katanya renu cetru cetro ngatiku zaman biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa Dek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila ngira yen sliramu citra ninggal kromo milih karo kaya liya wis bosen ta saya Asumi jam-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora kira saiki uripku aduh wong bagus wong leliku mring sliramu aja tega ngrasa putra putrimu ada pangeraguna babatorku jiwa wis tak trimo bilih karo sing kuasa wis tak trimo sakaro kang kuwasa ya iya wis mantap tenan iki lho wis sayah burung piye mas nek wis sayah tarik sik burung ora masamu kowe senom agene wis tuwa nggih 3 kali setunggal tarik ya mas tarik tok gelari wae nek rada ngeyel ayo tarik bun bunda saya ditarik yo ya yo jarum wong manis dikasih jarum jarum wong manis dikasih jarum piye wong manis ngangeni ati senyum wong manis bukan sembarang senyum senyum wong manis bukan sembarang senyum tetapi senyum yang manis mengandung cinta ya Mas meneh mas isi mas. Wah. Wah, wah, wah ya, wah. Itu ngerti dalane to, Nduk? Wis. Yo.
Yo selanjutnya. Yang mana yo? Yo. Kasih cilik butune dawa yen to lirik sing kira-kira yen to lirik sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa. Bujang mane orang luyuro. Bujang mane orang luyuro. Ding de bojo ra mesti mulo. Yo yo weh yo. Yo. Alan-alan gitu. Beset. Alan-alan. Yone becek nih alan-alan. Iya, iya. Alan-alan ya nduk gone gatel. Dasar melu gulung-gulung kono, Nduk. Main kita resik. Zae. Iya. Wekdal sampun nedahaken jam 4 langgungipun 2 menit 3 menit ya. Isih rada longgar. Ya. Lagune dikasih lagune. Oh iya kasmaran. Kasmaran duet. Iki mau panyuwunan. Wah karang ya tekoke mbako barang iki mau. Iki mau lagune apa? Podang kuning. Oh. Ya nanti dikasih satu persatu. Kasmaran ya Mas ya. Ya Mas Surajo. Oh iya. Nah. Kasmaran. Yo kasmaran. Ya. Milih sing endi? Ayo milih sing endi ya. Tak tengok wae. Aku iki kasmaran ya deh ora doyan mangan apa maneh dolan Tenane Pak Gatot. pengen ku tansah ketemu dirimu seorang doa ngayu imbang ono rasa tresnaku ayo dong ngopi
Rasa terima, rasa meru guling-guling sangat penting sawer itu. Kasmaran adawi ati tetepan kasmaran mulai kaya wong edian kasmaran ligo jejer kadya manten. Audio Sound System, terima kasih Pak Yuli, matur Mas Yuli. Kudu apa kasih kilo? ayo ya Ayo. Terima kasih, ucapan terima kasih juga untuk konco-konco penonton semuanya. Dan juga untuk para pedagang matur nuwun sampai ngelegengaken suasana seperti hari ini. opo aku iki kasmaran di sosok ora doyan mangan opo maneh dolan masa pengin ku tansah ketemu dirimu seorang wong ayu imbang ono rasa tresna iyo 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 Kudu pelungnya sena tenane yo. oh yo Agawe ati tratapan apolae kaya wong edan. Ligo jejer kadya mantenan. Dung ora. Ora Mas Liyo ora mboten. Kejandung cetran. Yo. Ya, tarik Bun. Ayo. Ayo Mas. Bunda tarik, yuk. Jasuke. Cemprol tenan aja. Yo. Yo. iyo Tresno ati dikawe uyo. Tresno ati digawe uyo. Tresno ati dikawe uyo. Tresno ati digawe uyo. Uyo ngalidro satrio madu koro. Satrio ing Madukara. Subinge omas subing kareno. Suming emas sumeng karena. Subinge omas subing kareno. Suming emas pinggir karena. Karya jaya satria ing Madukara.
Iya. Yo. Oh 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 oh. Iya. Bablas. Selanjutnya Kilat tanpa balung mas yo turuti. Panas mongso ketika lama sing tak rasa tiwas aku teko mbok tinggal lunga tegane atimu ninggalake aku kebangetan awakmu bareng mari kowe lali pari pasan beci mapur dhuwur eleng bali aku kok apusi satenane aku ngerti ilang tanpa peluk wis ditolong malah medhot sakarepmu iya dong. Iya. Ayo arisan, Bu. Selanjutnya iya. sakit mas, sakit. Surojo. Enak tenan iki. Sira marmaya ingsun timbali timbali
Sira marmaya ingsun timbali ingsun timbali timbalono marmaya Raden Janaka Marmaya ingsun timbali Den Mas Marmaya ingsun timbali timbalono Den Mas Marmaya Raden Janaka dasara bagus kepara nyata Raden Janaka dasara bagus kepara nyata dasara bagus disis ing dewa carang wreksa wile tanpa patra carang wreksa wile tanpa patra ora gampang wong urip ning donya layung dilayung sekar melayung layung dilayung sekar melayung layung di sini layung di sana sama saja iya dah iya dedek iya dah oh iya penak kok tadi bunda lagi penak tuh yo satu lagu tadi yo oke ya yun sak lagu meneh lho. Wis kok penak wae ning ngene dhewe kok santai aja. Jasuke. Ke anggere ngono-ngono jengkelke kok kacen docah. Mbok ya wis menengo kok ora yo payu. Ngono matang kok. Ketakon ket mabengi takon udan-udane ora gelem. Jasuke nggih. Monggo pun larisi ing mobil samangke para pedagang. Kula nyuwun pangapunten ing mobil samangke kanca-kanca panitia. Wonten sedikit nyuwun dana kebersihan monggo pun paringi sithik-sithik nggih. Nggih kangge kebersihan. Jasuke. Mangga iki malah sing dodol wong pirang-pirang iki. Iya Mas. Ya selasa sore Mas yo, dikasih, wis. Segoro madu Mas. Oh segoro madu, yo Mbak nduk. Mukti ya. Mbak Mukti kene wis. Ayo Mbak Mukti. Oh wis pokoke aja kuwatir muga-muga tetep sesuk laris kowe nduk. Wis. Oh wis. Lah yo aku. Aku. Yo nek kono sedengan wandane kowe mengko iki. Kok yo sedengan.
Aduh sampun. Yes. Tarik nih nggih. Wis. Jam tengah 5 urung yes. Yuk tarik dulu nggih. 2 1 3 4 5. Kudu pamungkas tarik. Igung Sentolo Kula Praga. Ayo Jakarta. Soderan, awas. Aduh. Ndak kleru nyekel ku yo. Aduh. Ayo piye Mas? Aduh. Hei. Tambah. Ora mari. Malah mati kelumah-lumah. Ki ora dadi gawan. Awas. Awas Mas Teguh, hati-hati Mas Teguh. Iya. Ayo bagian ayo. Yo bagian angkat-angkat iki yo. Iki, heeh. Jarane, ya. Ayo. Wis kono Teguh Malang itu. Yo. Yes. Mari baru. Wela urung Mas. Nek urung ya tambani meneh. Bu. Mayir. Tambani jero nek Ayo. Ayo Mas. Sekalian Mas. Iya deh. Mempesona. Iya deh.
untuk Anda semua. Ayo asik kan. Yuk. Iya mas. Iya mas, wong loro mas. Ayo, ayo. Waduh. Aku dewe kuat kok. Dek. Ayo kuat. Aku kuat. Ora kuat apek. Umar moyo ingsun timbali ceng kok sik iki kok rada nyaut ki pita telakku ra ya Ben Mas Umar moyo ingsun timbali agene iki sedo urip kabeh timbalono ten Mas Umar moyo ten Mas Umar moyo ingsun timbali ten Mas Umar moyo ingsun timbali timbalono ten Mas Umar moyo Raden Janaka dasar bagus kaporo nyoto Raden Janaka dasar bagus kaporo nyoto dasar bagus titi sing dewa Marmoyo dasar bagus kaporo nyoto Ben Mas Umar moyo dasar bagus kaporo nyoto dasar bagus sakti montro kuno motore kanjeng ireng motore kanjeng kawarene tak supirane yen to seneng aja mung mandeng yen to seneng aja mung mandeng golek ana ngendi omahe Sira marwaya ingsun timbali Sira marwaya ingsun timbali timbalono marwaya Raden Janaka Sira marwaya ingsun timbali Sira marwaya ingsun timbali timbalono marwaya Raden Janaka saya ngangeni saya suwe saya ngangeni anten ana telung dina mangsa wurunga layung dilayung sakarma layung dilayung sakarma layung di sini layung di sana sama saja tresno ati digawe uyuh tresno ati digawe uyuh
Ayo. Ayo, ayo. Yo! Oh, iya. Ya, sulis. Aja ngasih cari lo. Iya. Ajaran liso kae lisi yo. Duduk ono sak kampungmu.